Dus, menang yo. Engko konangan lek berisik. Don. Pilih ono ngarep enek wong ora, engko mbok enek wong. Romono waktu iki dadi kabeh atol Facebook mesti dadi duwe iki dadi cuan dadi wong sugih aku. Ketoke strategi kuwi iki wis pas tenan iki. Ning tapi kudu dadak golek kanca. Sopo yo kira-kira gelem yo? Gendon. Pas banget, cah pekoknya mesti gelem. Yo halah Don. Wong ki lek ungkal-ungkal ki ungkal-ungkal sing bener, ora kok watu sing diungkal. Umume wong apa? Sing diungkali yo gaman, peso, golok, ngono lho. Ora kok watu. Wis to menengo cangkemmu kir. Watu iki lek tak dolong Facebook, payu gede iki, payu larang. Bakal dadi wong sugih aku. Yo halah Don. Tak omongi. Wong sing dodolane Facebook iki ya wong pinter kabeh, kudu enek logaritmene. Kaya kowe iki apa ya mudeng. Kowe iki lho taun 2026. Panggah ngulang-ngulang watu akeh ae. Delon lho raimu, kaya watu sempungan tian. Terus ngene ae lah, yo. Kowe iki mending melok aku karo ane genah timbangane kowe ngungkali watu kaya ngene ora kanggo gawe. Iki kerja nyata, asli langsung cair. Opo watu ngene dungkali. Lah, maksudmu piye, Kir? Lah kok mbok boki kabeh kuwi ngungkal karo watuku? Halah yo diguwak lah largi apa? Ora bakal payu ora kuwi wis pekerjaan yang sia-sia. Ya wis nek no, saiki arep bisnis apa? Bisnis iki nyilih wedhuse Solihin. Nyilih? Iya nyilih. Kok iso nyilih iki? Piye lho? Halah Don. Maksudnya ngene lho. Nyilih wedhus kuwi maksude awake dhewe rono ning kandang, cukuk wedhuse ning wonge aja sampe ero. Bar kuwi didol. Wis. Beh, iku maling cowok jenenge. Cangkemmu lho lah ngomong banter temen. Iki ora maling ora. Pokoknya intine dijukuk, gawa, terus didol. Lek pomo konangan iki balekne duwite, ora konangan ya nggo dhewe. Piye? Bener ora? Masuk iku. Iyalah, kene lho cerdas. Kowe apa? Lah piye? Makat saiki apa piye? Ya nggo kostum sik to, mosok ya ngene iki yo ndang konangan dhewe. Ayo melaku. Ayo. Oke. Halah Don, kowe iki kepiye to jane ora mbois blas. Agek teko ki jegegrek ngene kuda-kudane dipasang. Ngene. Ora kok malah teko. Kowe wong pekok ngono ki. Perkara ngene nganggo kuda-kuda barang to, Kir. Pokok ulang. Ora mbois blas. Ayo. 1, 2, 3. Lah ngono kan gagah. Ayo. Oke. Alah Don, jane matamu ki nguasne aku apa ora lho. Nek temeplek ning tembok ngene lho. Dadi nek wong kok kono ki gak konangan, gak eroh. Kowe jane kepiye sih, Ndang? Yo. Ngono kok kaya pramuka barang sih, Kir. Beh, yo. Pramuka ki yo karo
Nyilih wedhus ya nek hubungane lho, Don. Wong ki yo sing perfect ben rencanane iki berjalan dengan lancar. Ayo, Dang. Ngene, temamplek ning tembok. Entah matane rangwas nih, matane rangwas nih. Sepurane bos, sepurane. Dang. Matane karo ngwas nih dalan. Awas, kayu, matane. Mepet, blok, mepet. Oke. Don, saiki ngene, awakmu sing mlebu, ben aku sing ngentenin njaba. Oke. Cukup piro, Kir? Loro apa telu? Kowe iki jane wong ra kira-kira apa piye to, Don? Oh, siji urung karan kok ya telu lho. Wis Dang. Oke. Iya, pokok KTP kuwi dadine isore dina Senin. Masalahe ning kantor kono jan numpuk tenan penggawean ki ngantri. Berkas-berkas ki urung kumpul kabeh, dadi urung iso dilengkapi. Heeh, ngerti dhewe sampe kan dhek gur ngecungi rokok. Jajal lek ngecungi 100.000 ngono lah. Cacah ki menggawene banter. Heeh. Ya. Oke, Waalaikumsalam. Pengen cepet kok ora gelem bayar. Don, kowe iki piye to? Aja dikon bengok wedhuse, wis purung. Apa ini? Ayo cepet. Dos, menang yo, engko konangan lek berisik. Don. Pilih ono ngarep enek wong ora, engko mbuh enek wong. Aman. Don, kukurno selitku, gatel, angel iki aku lho wedhus. Sebanter-banter. Mbok ditahan sih to, Kir. Darurat ngene iki kok isih perkara silit dibahas. Wes to ki endang ujunane arjen iki. Ndang cepet to. Gitu. Anu, mandan ngiwo. Medun. Jalan sini. Sing disitu, Kir. Nah, yo. Nah. Wis. Ledes kabeh mbok kuringku malahan. Wis gek ayo aja kesuwen nang kene. Ayo. Walah yo, wong mlaku kok ya dadak tiba barang. Wis kendang ayo. Wong tuwek mlaku ra godah lho kowe iki. Ayo dol. Kowe mlaku rono, aku mlaku rono. Iki setelah kita gini dhewe ben ora konangan karo wong, ben wong gak curiga. Aku rono. Yo, sudah cepet. Iya. Heeh. Iya, wis pokoke sampean siapkan fotokopi kakak sama KTP-nya sampean. Iya, nanti sakwise biar saya yang ngurus kabeh. Pokoknya sampean terima beres ngono wae. Tenang toh. Walah, dihancuk. Malah ini Pak RT toh. Gawat kini sampai konangan. Wah, cocok iki ning bok. Pas menutupi wedhus. Iya,
Lek Kardi ki ora bakal entuk bantuan wong omahe ae lho, gedhong. Iya. Wis engko tak teleponin neh. Heeh. Salam. Sopo to jagung ning kono? Heh, kuwi sapa? Tutupan kaya ngono kuwi. Oh, sanano arep maling kowe ya. Udah Pak RT. Iki lho aku gendon. Lho, lha iki nyapa ning kene jagong dhewean? Alah, ngisi iki lho Pak RT. Panas banget. Lah kowe iki piye lho, Don? Wong sumo kok malah kerukupan kaya ngono kuwi. Umume ya sing ngletan bodi cepet klambine ngono kuwi malah dadi kaya maling kowe iki. Nganu iki lho Pak RT. Mengenang masa lalu, dadi ninja-ninjaan kae lho. Oh, alah iya. Apa meneh pas dhisik ya, anggere zamane traweh-traweh kae. Walah, aku dhisik ngantek kejegur kolame wis tate koke. Layon ngono kuwi. Lucu zaman dhisik terahno. Iya Pak RT. Cep tenan iki malah RT nunggu nang kene. Kayak motor ora iki wedhus. Kuwi lak ya nganggur tondon. Cara mono pas lagi ora enek gawean ngono mbok ya nang omah kono dolan-dolan nyapo. Penggaweanku nang omah iki lho samban-ban. Bendina mek gur ngulang-ngulang berkas-berkas ae. Urung ku ngeter-ngeterke undangan, kadang undang-undang genduren barang. Asli jan penggaweanku ki beh jan. Bosen tenan aku asline. Kaya awakmu lek cara mengomah iki lho. Raketang rokok iki yo enek. Kan mending nggo awakmu timbangane blas ra enek to. Mosok sih Pak RT? Iya. Oke, siap nek ngono. Dan kayak ada suara wedhus ya. Wedhus? Enggak enak iki suara wedhus. Sampeyan salah krungu Pak RT. Bermangsa aku suaranya kok cedek temen ya. Pak RT, sampeyan enggak enak kesibukan apa ning kantor? Ya ngopo-ngopo iki lho ning kantor. Kayak lunga rono. Lah maksudmu apa ndon ngusir aku kaya ngono? Lah kok kendel temen kowe? Lah kok backlist apa piye kowe? Ora ngono te. Mesti mbok ning kono ki akeh kerjaanan lho te ning kantor. Sampeyan kan tugasnya ning kantor. Lah yo nyapa emange? Ngaku lho pengen nyang kene delon. Lah sewilire ngene iki kok. Lek pomo kowe gak seneng aku nyakin ya kowe sing ngalih kono. Ngalih kono ngalih. Wani-wani nih karo RT nih. Backlist sisan malah. Lah kowe iki nyapa ndek ning kono? Oh, senengane kowe bar maling yo. Ora teh. Aku enggak maling kok. Katmu iki mencurigakan tenan kowe iki. Ngalih kono wis ngalih kono. Oh, Yo, aku lunga. weh, cocok iki sih. Ger, gawat Ger. Gawat nyapa lan ndi wedhus e? Wedhus iki tak tutupi bok. Heeh. Lah, dilingguhi Pak RT to. Lah kok iso piye to? Terima RT ini lho, sepik-sepik ngono mosok ora godak lho kowe iki. Enggak wani aku Pak RT. Masyaallah. Oh, gagal sih to. Iki aduh janjen. Wis do ngelsi ki awake dhewe. Hah, wis saiki cepot wae sarunge, ganti klambi, terus dhewe rono tili wedhuse. Ayo. Oke. Ngono wae ra. Gas kowe iki. Peh. Oh, piye yo? Jan iki kabeh iki salahmu lho, Don. Oh, nyalahne aku to kowe. Lah iya lah terima ngatasi RT ngono era godak lho kowe iki. Kelek cara aku. Alah, wis katasi RT-ne. Kowe iki lho, terima ngono era godak. Ponane. Ini iki lek cara mono konangan kan. Lho, ya mending lek gur kowe tok. Lah iki mesti aku bareng kegawa-gawa. Geret. Tapi kan awakmu lho sing ngajak pisah. Nek ora perkara awakmu enggak ngene iki kejadiane. Rungokne aku. Strategi awake dhewe iki wis bener. Nek eksekusine awakmu sing salah. Kok panggal nyalane aku to kowe? Ya iyalah, sapa sing salah? Wong saya kendang.
Terus mau salahnya ngendi wedhuse? Ning sor sawit tak tutupi bok. Sawo. Kae, Iya kae lho. ya sekitaran ayo. Neng ndi, Don? Iki boke. Iki. Heeh. Matane kewan nyawane mbok delene ngene iki. Lah iya. Dan. Loh, lah kok bataku ini, Don? Lah wedhuse nyanti. Nanti yo. Lah kowe iki piye lho, Don, jane, Don? Waduh, modar iki. Jelas wedhuse digawe RT-ne iki. Kasus. Terus piye iki, Kir? Ya piye-piye ya mbah. Apa cak ini kono? Don, Kir. Nyapa nang kono? Mau diaro kan Don. Ngene iki aku tak mlayu wae. Wis pokoke kowe sing ngadep RT-ne tanggung jawab. Wong iki goro-goro kowe los kono sak saur-saur. Yo bareng-bareng to. Wong karo awakmu kok. Wis tak beres nih sisa ae lah. Nyapa kowe nang kene, Ampun Pak RT, ampun. Aku nggak ngelakuin apa-apa Pak RT. Iso sama ora kaya gendut takoni RT-ne. Sakne juga meh ditinggal. Tenang, ampun Pak RT, tenang yo. Ora iki menurut Ojo kapan-kapannya aku Pak RT, tenang iki. Tenang Pak RT. Tenang Pak RT, tenang iki. Tenang. Ojo kapan-kapannya aku nggak salah. Ya, iki kuwi. Apa iki Pak RT? Wis to, pokoke cekelan kuwi lek sompamane nek sing takok apa kepiye-piye ngomong wae ora roh, ngono ya. Lah kok malah duwe-duwe iki? Alah jangan-jangan tuduh si Didol karo RT-ne iki. Suwun Pak RT. Ya, pada intine kuwi mau pokoke aja ngantek kowe ngomong lho nek sing takok ngomong ora roh. Oke. Teh, bagianku ndi? Mosok gur gendon tok sing diwehi. Kuwi aku sing marahi. Alah, tak keduman kowe Kir. Tak karo gendon kabeh. Alah, jan yo ngerti ngono aku mau ning kono wae. Aduh, ngene iki ora keduman.